Oke teman-teman, jadi hari ini kita update lagi. Jadi kemarin saya ngecat sing iki, lah iki. Iki sing opo iki sing enek aneh ngene iki lho teman-teman. Lah ini. Opo ki nek ngaran iki? Anu patran keong-keong seperti ini loh teman-teman. Usume kan saiki dicati opo ngene iki, kembangan-kembangan seperti ini. Cuman yang sini kita bikin full untuk cacatane. Lah iki lho teman-teman. Fokus pura iki. Asem anu opo kodame metu teman-teman. Jadi opo ceblok dhewe. Lho padahal kita cantolno rapet lho teman-teman. Lho. Masih pagi iki dicebloki sungut. Mosok ra gelem di review iki. Ceblok dhewe. Ning tinggone iki lho kene. Padahal ini tak cantolno ngene lho. Lah ngene lho. Ceblok dhewe. Ora enak angin lho teman-teman. Iki tidak ada angin ya teman-teman lho. Delok godhonge ora obah lah kok dicebloki sungut. Wah seisuk iki. Seisuk ya teman-teman, masih pagi iki kodame sudah keluar. Oke, kita lanjut terus untuk sungute ini besar-besar ya teman-teman. Ki sungute ki warna kuning utawa apa ngono kae oran-oran ngono kae lho teman-teman. Lah iki untuk kene iki warnane sedikit padang ora weteng nemen. Kemarin weteng nek iki sedikit padang ya teman-teman. Terus untuk ikine lah iki untuk birune iki tak bikin padang. Asine kan wong iki contone peteng cuman terus bar ngono manut aku ya wis tak gawe padang lah ben ora bosen. Kadang kan wong-wong ngecate mesti gelap-gelap ya teman-teman. Nek gelap ngono iki teko adoan ki engko ora ketok. Jadi saya pengen yang cerah-cerah, akhirnya tak bikin padang seperti ini. Ampire engko adoh ki tetep masih kereng tetep iku lho teman-teman apa? Tetep gelap, tetep apa? Ngejreng ngono lho birune. Jadi enggak biru ijo nemen ora. Untuk ukurannya 23 ya teman-teman. Lah iki cacatannya seperti ini. Ini belum di-clear teman-teman. Jadi ki kan wonge kemarin takok, "Mas kok gak gilap to?" Ya jenenge sik proses ya teman-teman. Nek ngene iki langsung di-clear engko ngecat kene ya tidak bisa ya teman-teman, luntur. Jadi nge-clear nek pengen gilap ya nanti kalau sudah selesai semua baru di-clear ya teman-teman. Clearkan finishing tahap yang paling terakhir ya teman-teman. Nek ngene iki kan ya jenenge masih proses, makanya belum gilap utawa belum mengkilat ya teman-teman. Untuk bawane lah iki bawane seperti ini ya saya kecorat kabeh gini nggone Mas iki. Iki untune iki pakai apa silver. Jadi ini dasaran ya teman-teman, ki bukan asli untu silver, bukan teman-teman. Untune ya tetap putih. Nek iki dasaran teman-teman. Iki dasaran bar ireng silver lagi putih ya teman-teman. Terus di sini juga ada keongan seperti ini. Lah iki banyak banget untuk tumpuane iki. Piro iki kuninge sing kene iki lho sing ketok. Bentar teman-teman. Lah iki lho. Cirolu 4 6 8 teman-teman. Untuk kuningnya ini pakai 8, terus iki pakai 5, umum iki 5. Cuman kecil-kecil gini ya susah ya teman-teman ngecate kan ki apa ki melungker kadek cuwili ngene jenenge patran kan ya mesti kecil ya teman-teman. Terus untuk iki debu teman-teman, ki kotor debu. Jadi nanti dibersihkan, ki masih kotor sekali. Terus untuk sisi nah iki baru tak cat kemarin ini pakai sisik kok sisik apa iki jenenge iki anu iki lho apa iki lho kok lali aku apa iki jenenge iki pilis ya teman-teman, pilis lali aku. Pilis iki jenenge pilis teman-teman, iki pilis lah iki pakai 6 dirolu 4 6 ini kecil ya teman-teman. Engko deleh kene. Nah, ini kene. Jadi nggak banyak variasi tapi ketok galak no teman-teman. Untuk sisi pakai 4 sub. Kita inggirkan dulu ya teman-teman, ki nggone toko teman-teman. Jadi
nek toko ngene iki nggak tak review ya teman-teman. Ki garapane wong ya mbuh garapane sapa aku ya ora ngerti ya to masangi tok teman-teman. Masangi jamang tok iki jamange cacetane sapa ini masih tak rahasiakan ya teman-teman. Soal iki nggone toko iki. Jadi nek nggone toko-toko ngene iki wis gak usah direview teman-teman. Kudu direview wong dhewe. Soale wong ya duwe YouTube to. Jadi nggak tak review biar di sini dulu kamu ya. Kamu di situ saja. Ki untuk sisi kucingan barang. Kucingan ukuran 20 teman-teman. Masih kewasar. Tunggu diamplas. Ngisorane ini teman-teman, ngisorane lah iki. Ini bawaannya ada dua kucingannya teman-teman. Masih kasar lah, gak usah direview sih. Sing kasar-kasar gak usah ya teman-teman. Lagi sisi ini sisi pakai apa 4 sap piro total 4 sapi 5 6 berarti 24 ya teman-teman. 5 6 22 kok 22 teman-teman. 5 6 22 teman-teman. Kok lali aku. Ini kakean mikir jadi malah hitung-hitungan. Iki tak cat hitam teman-teman untuk apa? Burine. Yes, dicat skala seperti ini ya teman-teman. Hampir ketok apa nak ngarani rigid ngono kae. Masuk gak apa ketutup nemen gak masalah teman-teman. Dan nanti kita amplas di sini kan iki epoxy teman-teman. Jadi nanti kita amplas iki nih. Iya, nggone toko pisan inilah iki. Nggone toko. Catatannya anu teman-teman sing iki. Yes, gak usah direview ya teman-teman. Aku sungkan ki untuk jamange apa sing tekok jamang-jamang. Nah iki masih proses ki jamange yang Jombang kemarin untuk dase ini. Lah iki dase kecil teman-teman, ukuran 22 lek gak salah iki. Ya juga masih kotor. Karek enggak hidup karo sisik. Iki biru hijau ya teman-teman, untuk warnanya iki biru hijau. Terus untuk genine seperti ini. Nah iki genine. Ini memang tak bikin pedot-pedot seperti ini. Dah iki untuk yang Jombang teman-teman. Ini belum tak clear, jadi depannya ini juga belum teman-teman. Jadi tak garap mburine sik. Loh, bisa wangar seperti ini. Iki butone iki terbaru teman-teman, ini buatan saya yang terbaru. Untuk hasilnya seperti ini. Nah iki juga geni teman-teman. Nah iki geni. Yang bekas, jamang bekas teman-teman. Ini juga bekas. Ini yang Banyuwangi ya teman-teman. Ini Banyuwangi kemarin sing dase dibongkar sing garapane Pak Harjito, bojone anu lho teman-teman, bojone Latifah Sinden Mayangkara. Lah iki anu teman-teman, iki apa nek ngarani iki? Juga belum clear-clearan untuk butone seperti ini. Lah iki juga terbaru, cuman tak variasi lagi. Untuk male juga tak ganti ya teman-teman, soalnya yang kemarin male kita kayak koncoku wis gawon male rapopo engko tak nggawe neh, karena saya setiap mali ganti ya teman-teman. Setiap opo garapan ini ganti-ganti. Ada sungute ketok pura iki mengkilat marah teman-teman. Iki masih urung di-clear iki sudah mengkilat ngene iki lagi. Iki sungute iki asline rene teman-teman. Sret terus mlebu rene karena ketutup lambenya yang nyengir utawa cungir ngene iki. Lah iki malah enggak kelihatan. Ki asline iki ngene iki. Sret ngene mungker ngono lho teman-teman. Untuk sungute ini karena iki kan lambene opo nyoro ya teman-teman, nyoro iki nek ngarani iki nyoro akhirnya enggak kelihatan. Terus untuk iki ada dua perbedaan ya teman-teman. Sing iki genek lise,
Jadi nek kadang kok ketok remang-remang koyok geni asli. Lah, koyok geni asli nek iki ada lise teman-teman. Iki yo koyok asli cuman ada lise lebih tajem teman-teman. Nek iki ora tajem-tajem banget. Nek iki luweh kok ngejreng lah nek waduh. Nah iki jamang naga Jawa iki. Terus sing iki lah iki pesenan anu teman-teman apa? Sing ijoli kemarin lho teman-teman, sing ora dijupuk. Ora dijupuk. Kita idek-idek enggak masalah teman-teman dulu tak idek-idek. Enggak masalah ya to. Duh, iki gedruk teman-teman iki apa nek ngarane iki cano larang ya teman-teman untuk gambarane iki tak gambari dhewe lah tetep enek genine masuk gede-gede untuk genine. Untuk gambarannya cano larang seperti ini. Nah iki. Sing bagian kene iki enek emas-emas. Iki enggak sama ya teman-teman, iki kanan kiri enggak sama. Iki soalnya aku nggawene iki angger tak gambar ki wonengen ngene teman-teman. Kaya nglukis ngono kae lho, kaya abstrak apa ning arane. Vektor ngono kae lho teman-teman. Jadi apa kanan kiri enggak sama iki madhep rondok rene jadi ora kenceng ngene. Iki tak rondok enggokno ngene ampre kaya joget ngono kae lho teman-teman. Kan nek nglukis ngono kae gambare kan ora dimal teman-teman, langsung digambar. Terus bagian sini enek patrane seperti ini. Lah iki koyo mbalian. Ya iki cano larang lah. Nek ning kene iki koyo ganongan, koyo gedruk, koyo muka orang ya teman-teman. Lah iki jadi iki beda-beda iki. Ambile contoh iki beda-beda dijadikan satu teman-teman. Yus mbok tak jupuk ikine tok rambute, engko terus kine tak jupuk nah ikine. Terus raine iki utawa wajah iki. Terus ikine iki kan koyo mbalian ngono kae teman-teman lah iki. Iki ada kacane. Iki kan nek kocone teman-teman. Jadi bali-bali ngono kae kan nggone patrane iki ada kacane seperti ini. Delok lho. Kaca teman-teman. Cuman karena ini pakai cat jadi kelihatan koyo opo ngene iki. Opo iki aran ngono dhewe. Terus ki nek godhong peleme barang lho. Iki enek godhonge pelem iki teman-teman iki lho. Lho nek mengkilat sinar matahari akhirnya enek putih ngene iki gilap-gilap seperti ini. Enek ilate barang lho iki ben iso mangan anu iki ben iso ngrasakno apa sate gule ya teman-teman. Lha iki enek ilate terus enek siunge. Terus kene iki enek sing kaya gedruk ngono kae lho teman-teman kaya apa buta ngono kae lho pinggire apa buta jaran buta ngono kae lho teman-teman gedruk ngono kae lho. Mbuh apa jenenge iki. Terus iki ada rambute iki enek apa iki? Apa iki jenenge iki? Sarung apa kemben apa iki jenenge? Sing dingene jarik teman-teman ini ada jarike seperti ini terus enek selendange barang. Nah iki kathoke abu-abu ini. Iki enek lise iki kathoke aku terinspirasi teko anu iki jaran kepang iki jaranan teman-teman iki. Kok jaran iki. Kathoke abu-abu ya apik jane lho. Dekat iki Lampung untuk ukuran 23 ya teman-teman karena ini jamangnya besar ki jamang Ganesha iki untuk putihan juga punya toko terus iki ya pesenane endi wingi lali aku endi to Lampung kok endi yo mbuh lali aku teman-teman iki pesenane endi yo iki jajal komen ning isor teman-teman sing duwe iki peh lali aku pesenane endi mbuh lali aku teman-teman. Saking banyaknya ora tak catet iki aku rong garap putihan belas lho teman-teman iki putihan tok ada 14 lah kalau enggak salah iki teman-teman urung sing das cat das jamang peh sampai ngelu aku iki mbuh pesenane endi Lampung mbuh Kalimantan mbuh lali aku teman mbuh ki komeno iki lha iki sing enek opo ki enek aneh barang ki lha iki ini masih kotor ya teman-teman. Iki ukuran kecil iki ukuran 20 teman-teman. Jadi untuk siung gantung seperti ini saya tidak merekomendasi untuk ukuran kecil-kecil teman-teman. Gawene susah. Kata apa ngepasne siungnya juga susah teman-teman. Soalnya asline ngene iki untuk siung gantung hampir apik ini iki ukuran 23 ya teman-teman. Ya minimal ukuran 23 lah.
Jadi biasanya wong-wong nek arep pesen rene tak takoki. Nek gantung ki kudu anu Mas, kudu ukuran minimal ki 23. Mesti tak recommended sing kuwi ukuran gede-gede ngono kuwi. Jadi nek wonge tetep ngayal minta dibawahi ukuran 23 yo tetep tak gawekno ya temen-temen, tapi biasanya tak ujuk-ujuk isik. Ya minimal ukuran 23 lah sing gede-gede ngono, tapi karena wonge biasanya milih yang kecil-kecil ya wis lah gawekno yang kecil-kecil ki isiune kecil hampir rondok V. Terus untuk gigine ya iki gak ngene. Kira enakan sale. Ki juga gondok ya temen ki gede gondoke. Lah iki nek apa sungute seperti ini. Koyo jamange ijo temen-temen iki koyo bledekan lama ngono kae. Jadi ndase telon jamange ijo. Nek jaman biyen kan koyo barongan apa kuwi. Rimba-rimba ngene raga samboyo ngono kae kan enek ijone. Yo gak rimba tok ya temen-temen yo apa barongan lama-lama memang jamange biasane ijo. Terus ikine telon. Tapi naga bledek nek saiki kan di variasi ya teman-teman. Jadi apa? Malah jamange ketok nyeleneh. Nek ket biyen asine sudah ada teman-teman. Das telon jamang ijo, jamang biru sudah ada dari dulu ya teman-teman. Nek saiki kan ikut viral-viralan dulu utawa kudu TikTok-TikTokan dulu baru iki baru viral itu. Terus ki babi gulung ki enek kucingan iki punyake ndi Jessica Galeri teman-teman. Engko dijamangi bocah dhewe. Garapanku teman-teman lama ki tak review kaya winginan iki. Nah ini gawe jaranane dhek teman-teman ki bocah duwe jaranan soalnya. Terus ki babi gulung lah iki babi gulung yang kemarin sudah nyantel di sini ya teman-teman ki tak clear iki 2 hari utawa 3 hari lek gak salah sak monoan teman-teman terus metu apa viral neh pesta babi ini bukan ketepaan ya teman-teman paling aku ki wonge jenius utawa misterius makane gawe babi gulung utawa kodam babi gulung akhirnya anu apa ada video pesta babi yang lagi viral lah kuwi. Jadi ini kayaknya saya opo nek ngarani iki. Jenius iki saya jenius iki. Angger gua ngene tibake besok ada viral pesta babi. Gang beberapa hari nek video kuwi. Padahal kemarin ki gara-gara kodam babi gulung sing ngemblekno mejaku loro enek pesta babi terus enak apa neh wi gumek kuwi ini saya koyo iki anu iki apa nek ngarani iki utek saya iki kemajon ya teman-teman koyo anu iki apa iki nek ngarani iki dukun-dukun yang apa ngono kae pokok saurunge metu saya sudah metu dulu baru metu lagi viral ngono mestine ya teman-teman kayaknya ini saya harus jadi dukun teman-teman iki dukun jaranan utawa dukun apa wis pokok sing iso ndadekno wong-wong ngono lho. Lho iki gilap sekali. Wes ngono teman-teman kok dilanjut nih video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juos.